Werkudara, piye Yayi? Negaramu dijaluk Yayi. Aku sipating satriya. Kepengin dadi satriya kang becik ora bakal ninggalke sabta margaku lan sumpah prajuritku. Aku mung kari manut karo pangarepku. Wah, mengkono? Iya. Gandeng Kakang barep masrahake aku. Masrahake negara Ngamarta sakwutuhe marang Begawan Lumana. Werkudara ora wenang gondeli. Sabab Werkudara urip ana sahandap panguwasaning barep kakangku. Ndengaren di. Yen wis padha sarujuk apa kang wis tak kandhake lah saiki wiwit nganake panaliti. Ayo padha metani. Sebabe apa kok biyen-biyene Pandhawa karo Kurawa ora bisa rukun? Manut panalitenipun Bapak iki kabeh pancen ana sing ngubupi. Pancen ana sing gawe. Muhung sapa sing marake Pandhawa karo Kurawa ora rukun, pangrasaku ya mung ana menungsa loro cacahe. Siji Kresna, loro Semar. Ya mung kuwi sing marake dadi urup-urup. Ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak banyu bening katentremaning Pandhawa lan Kurawa. Mula ya ngger supaya nggayuh tentrem kang sejati rukune para Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali. Munggo sapa to kang kinarya tumbal ora ana liya ya mung kejaba Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen Kresna karo Semar mati bakal gampang Pandhawa karo Kurawa rukuning. Yen Semar karo Kresna durung mati tak kira cebol nggayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemoni rukun. Kupingku suwe-suwe ora kuat ngrungokne pendhita iki. Cocomon tabler kinetap Duga yayasini pijojo bang mawingo wengis Kumejot padoning latine trandit hondarandir Yo jagat yo dewa yo Bathara Rembuke wiwitan tengahan penak dirungokne kuping bareng pungkasaning rembug melangkah pundak nyampar kupinge Baladewa. Mengko dhisik. Lumana. Sinuwun Prabu Baladewa apa? Aku arep takon Pangsulana. Ndangu apa? Sak temene kowe kuwi pendhita apa jagal menungso? Aku iki pendhita. Yen pancen sira ngaku pandhita, coba aku bakal takon. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara maragage enggal jlentrehna lumana. Pandhita kuwi hambeke mung sawiji ya kuwi memayu hayuning jagat memulya titah Madyapada. Adalah ora jeneng mokal, cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sabab kowe ora bisa njangkepi syarat anggo numadeg pendhita. Wis tak kandhake mau ngarep. Allah tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi pandhita kaya kowe kuwi. Sipating pandhita kuwi siji, Hanuraga, angka 2 tresna asih mring sesama. Angka 3 tanduk aris sulat manis, 4 ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra. Angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenke babakan panembah, genep kaping 8 ngalah tan hanggunggung diri. Kuwi hambeke pendhita. Nanging bareng tak penggalih hambek 8 mau babar blas ora ana sing tok kok nggoni.
Ora jenengmu kalian kowe nganti kewetu tembung bakal mentala nyirnake menungso kang tanpa dosa, tanpa luput. Walah lumono. Tata gelar kowe jobahan, tata gelar kowe surbanan nanging tinemune jebul ala gedhohanmu. Ketitik ing ngatasé sing arep rukun ki Pandhawa Kurawa kenang apa sing kok mbok nggo korban kuwi wong sing tanpa dosa. Kang mangkono paedah apa Baladewa kesuwenane kene. Tinimbang Baladewa kalepetan banyu letuh. Prayoga aku ninggalne papan kene. Nanging wanti-wanti welingku. Wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Sapa nandur bakal ngunduh undun tumintakmu mengko helo-helo. Mas wis tak titeni kok. Lagek teko glagate wis ra penak. Kancane diuring-uring. Ya. Tak tekoni sepisan wae wis ora basa, wis genah mesti ra cocok karo aku. Bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni kok muringe saya ndadi sengkuni. Kula wonten dawuh panemban. Bareng Baladewa Kresna krungu Kresna lawan Semar arep tak pateni kok muring ki sebabe apa? Baladewa ki yen karo Kresna ki apane? Lho, menapa panemban dereng pirsa? Piye ta? Sinuwun Baladewa menika kadang werda kalian Prabu Kresna. Lho, jek kakange ta? Inggih. Lah cangkemmu ramuni mau-mau. Nyuwun pangapunten panemban. Paduka panemban kula sasmitane mboten tanggap sasmita kula. Kula kedhepi jenengan nggih mboten krasa. Kedhep pamu aku ora roh, kedhepmu kowe nganggo kaca mripat ireng ngono wae. Ya wis ora dadi ngapa. Baladewa muring ki kena tak ibaratke kungkang mangungkung sajroning leng kodhok suarane seru ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu ndatak miris. Aja padha goreh rasamu. Kabeh para siswaku, Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang tak putungi, sing rawe-rawe tak rantasi. Ngeret Puntadewa, apa bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan iki mau, nggir? Rama Panemban punapa mboten langkung prayogi. Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh mriki supados nderek anyekseni manunggaling Pandhawa tuwin Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa Kurawa. Langkung prayogi dipun cobi rumiyin Rama Panemban. Ya wis sakarepmu. Dimas Werkudara barep kakangku piye? Siadi dine iki tak jaluk amiji Kakang Semar Badranaya Yodi. Semar iki dudu duwekku. Semar iki dudu rombonganku. Semar iki punakawane Janaka. Kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi Arjuna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Siadi ndak utus lumarapo marang Praja Ndwarawati kang sarta karang kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakang Ismaya aturana rawuh ana Praja Ngastina kene Yudi kang wigati katuran nyekseni rukuning Pandhawa dalah Kurawa. Kawula non ngestokaken dawuh Koko Prabu. Wejasena Puntadewa kakangku apa? Aja negake budale Yayi Arjuna Yudi. Siadi uga njampang ana lakon ning Arjuna anggone bakal sowan ana Ndwarawati. Ora liwat ngestokake dawuh mbarep kakangku. Iki kudu ana paseksen siji saka negara Ngastina. Paman Sengguni,
pakenira paman wae maragagi awat-awatono Yayi Arjuna bebarengan kelawan tindake Werkudara marang Dwarawati. Kawula nuwun inggih. Mboten langkung sedika ngestaken dawuh. Keparengkeng paman nyuwun pamit madal pasilan. Sengguni Kula wonten dawuh panemban. Babar pisan dawuhna marang anak-anakmu Sata Kurawa kinen padha nututi Prabu Baladewa. Yen gelem Baladewa kinen bali ana Ngastina kene. Ewa dene Baladewa beguguk kutha waton gajah gelar bundan kang tanpa payung. Babarna pisan Baladewa sirnakna. Gandanya sekar kehadung.
Ya. Hei. Hi ha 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 hi ha. Woi. Boyo. Oh. Hey! Nyadong dawa man. Wah. Wah. Blok. Redo mawur mangawur-awur-awurahan dengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula war pangri ing turangga esti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sabit woi lah dalah Manpati Haryawarta Manpati Haryawarti ndika paman gawe ngawe sangya para Kurawa pundur sasana cumadhong dawuh pawan menapa wigatos sing pasewakan iya para Kurawa gatekna rungokna kang sarta lakonana rembuking pasewakan dina iki iya kuwi Begawan Lumana bakal duweni gegayuhan utawa niat ngrukunke Pandhawa kang sarta Kurawa.
Ning sejatine kuwi kabeh dudu niate Begawan Lumana. Merga niate Begawan Lumana kepengin golek ringkihing para Pandhawa. Begawan Lumana paring sabda tama Pandhawa Kurawa kelakon rukun ning ditumbali nata Ndwarawati Prabu Kresna kelawan Semar Badranaya. Yen Kresna mati, Semar mati, Pandhawa bakal ringkih. Yen wis Pandhawa bakal ringkih ing kono Lena kaprayitnan lair kang sarta batine Pandhawa, Pandhawa gampang dipateni. Dados Begawan Lumana ngejak rukun Pandhawa Kurawa niku mung alibi gawe ringking para Pandhawa. Pancen bener Dursasana ya. Mula dina iki muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Metu njaba Eswatama kula wonten dawuh. Pisan dandan kaping pindho nglumpuk, kaping telu kabudhalake. Ngestakaken dawawan amit madal pasilan. Sang Pati Sigra mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyakku mregut lampahe binarung krapyak watang agade ku melar ngabagi sorae Sorae rame gumuro binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala kumragut gemnyaru maris
Dursasana Satria Panjar Junut. Hoi. Hoi, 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 sing dupa kumelon mangambar selaning grana sumerbak arum gandanya gandanya Sasmita Jati Sasmita Mangsiting Dewa Kuku se tutongnya baik
aglar ning paseban jaba Bendara bengkang samudra abrabosaning wadya tetinding proprawira regiono Patesudira didem kang sami-samiwa kados pundi Rama Panembahan kados pundi Rama Panembahan Begawan Lumana wigatining pirembakan wonten setinggil negari Ngastina anggenipun paduka Rama Panembahan ngrakit srana murih pejahing para Pandhawa Bapak sanggit rungsit kang tak rakit wis bisa kasembadan pun bapa tau kandha marang kowe yen wong Nuswantara wong tanah Jawa kuwi ora kena nggo cara kasar merga wong tanah Jawa kuwi padha sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil mula pun bapa nganggo cara alus Pandhawa tak pek rasane tak kanthi rukun karo para Kurawa nanging rukune para Pandhawa lan rukune para Kurawa kudu ditumbali nyawaning jalma manungsa lajeng sinten ingkang kinarya tumbal Bapa Panembahan siji ya kuwi Semar Badrana kang dadi simbole pamong tanah Jawa angka loro Aratu Ndwaramati ya kuwi Prabu Kresna utawa Prabu Harimurti yen wong loro iki wis bisa mati tegese Pandhawa lan wong tanah Jawa wis kelangan kasekten. Krana Semar kuwi dadi simboling pamong tanah Jawa kang sarta Prabu Kresna uga dadi titise Hyang Wisnu pralambang dewaning katentreman. Mekaten Panembahan ya. Kalamun Semar lan Kresna wis tumekeng pati, tak kira gampang anggone bakal ngajab sirnaning Pandhawa. Kowe sing ana nguri-nguriku. Kowe dukun-dukun bayaran aja mandeg lehmu nyambut gawe. Ngumbah pamikire titah kanthi pawarta sing ora bener. Sendika Panembahan. Lajeng punika kersanipun kados pundi Bapak Panembahan? Slendra kang ngrasa slendra kang jiwa. Kepiyakna saking wadya balamu krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nyangking lading pangirising daging bathok wadhe getih. Kresna lan Semar jatahe Pandhawa sing mateni. Ning yen ana sing mbelani kowe sak wadya balamu sing kudu tumandang. Kowe sak wadya balamu saka negara Arga Bentar sing kudu jumangkah kang sarta kemarembiyah. Nok nendhaleng sedika. Kerek gendera barbang bareng-bareng tumandang. Budhal dina iki lho ngestake dawuh bocah Temenggung kirapne wadya kula pisan dandan kaping pindho bodol. Kaping 3 kabudhalae lho niki dateng sedika Sang Ratu.
Mongko kantining tumuwuh salami mung hawa seling heling lugitaning alam Koko Prabu Setyaki piye Paduka Koko Prabu anganti kula tumuju wonten Praja Ngamarta saperlu ketemu kalian para Pandhawa iya awit Paduka wau ngajeng paring dawuh
batin jengandika banget nguwatiraken kahananipun para Pandhawa. Bener Setyaki, bener. Nanging nyatanipun niki pun dugi wonten Praja Ngamarta. Niki sampun dugi Praja Ngamarta. Pandhawa mboten wonten, Pandhawa murca. Negara Ngamarta malah sepi lir asepah samun. Dateng mriki mboten wonten sinten-sinten nyebar godhong kara sabaro sak watara ya Dimas. Sranane wong ya luhung tetap topo kurang guling. Eling lukitaning alam kadiwadyaning dumadi supardi mring sasama. Oh Kadangmu padha warahan dena becik besok amendemo baris. Baris kang prayitna yuwa sarantawa ing Dwarawati. Dereng sawetawis dangu ora woh paduka Kakang Mas ing Mandura kula ngaturaken bojo krami kunjuk dhateng paduka Kaka Prabu ing Mandura. Weh lah dalah iya Yayi. Pak Tampa gawe bombong ing rasa ora lewat pangestunipun Kakang Kakrasana tumanduka Yayi Narayana. Dahat katampi dados jimat paripih mugi andayanana katentreman. Kaka Prabu Setyaki iki lho inggih sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa gawe bombong ing pikir. Ora lewat pangestuku tumuli tampanana. Singa Muleng Jaya lho inggih. Sampun kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka handayana katentreman. Kaka Prabu, piye Kresna? Kok semunipun lonjong mimis lampah handika melar mingkus ambekan paduka. Bibar saking pundi Kaka Prabu? Ngene Kresna, aku bubar wae saka negara Ngastina merga nampa undangan saka Yayi Prabu Duryudana. Lah, sakwise aku prapta ana ing negara Ngastina, tinemune jebul kadang para Pandhawa ya wis prapta ana ing negara Ngastina kuno. Wah sing prembukan cekak aos wae ya Kresna. Ning kono ana pendhita anyar katon ana brahmana anyaran. Katone pandhita kliyang kabur kanginan kang peparape Begawan Lumana. Pandhita anyaran katone dudu wong Nuswantara kene. Lah sing tak gumuni para Pandhawa sing wis kondhang kaunang-unang kajara saindenging jagat raya. Kalamun to Pandhawa duwe tumindak kang luhur. Pandhawa ki wong Mas Kita nanging kenang apa Pandhawa kok gelem puruhita marang Begawan Lumana. Para Pandhawa meguru suwita marang Begawan Lumana. Pendhita sing durung genah pojok plerete. Ing kono Pendhita Lumana mulang marang Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa Kurawa diajak rukun. Pandhawa Kurawa diajak rukun. Lah iki pungkasane rembug sing Baladewa ora trima. Pungkasane rembug ya kuwi Pandhawa Kurawa bisa rukun ning kudu ana tumbale. Tumbale napa kok Prabu? Tumbale kowe Kresna. Tumbale kowe. Tumbale siji kowe loro Kakang Semar Badranaya. Begawan Lumana saguh nyawijeke Ngamarta lan Ngastina, saguh murungake Baratayuda Jaya Binangun kang dadi jangkaning kodrat. Kudu nganggo tumbal kowe lan Semar Badranaya. Lah iki piye? Iki pendhita model piye? Ngejak rukun ning sarana mateni wong, ngejak mulya ning ancik-ancik kasengsarane wong liya. Cekak cukup Kresna. Aku kepengin ngayomi kowe, aku kepengin ngayomi si Adi. Merga iki kahanan kang banget ngutawatiri Kresna. Kaka Prabu,
menawi ndahar atur kula sumangga samangke menawi niki wonten kedadosan menapa-napa kula aturi sabar nggih Koko Prabu. Sabar nuwun nggih. Menawi paduka Koko Prabu mboten sabar niki mengke kahanan malah sangsaya ngombro-ngombro bebasan kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Mila kula aturi ngraket jiwa sabar ing pangraos. Sampun ngantos gumunan aja nganti kagetan. Punapa malih gampang percaya kalian tiyang sanes. Wah, apa bisa Kresna? Apa bisa? Kamangka dandang sumyang ciriwanci leleo Girawati sok glogok banyu kejon. Watakipun Kakang iki wis ngene iki. Ketapan mara tangan yen ora ngono malah dudu Baladewa Kresna. Lah kantun paduka kersa menapa mboten? Menawi kersa ndahar aturi Kresna, kula aturi purun dipun ayomi Koko Prabu. Menawi mboten, menawi paduka Koko Prabu mboten sabar nyuwun sewu, badan kula badhe kula ayomi piyambak. Yo sabar. Aku manut kowe Kresna, aku manut kowe. Pun ta gugu kula jimat sing paling ampuh, gaman sing paling landhep niku namung rasa sabar Koko Prabu. Lho, sinten niku? Sranane wong yen luhung Botah-wobo goreng guling Helingo salat jatmiko wong yen macana kudu manis murih seming sasumu sambaning manungsa sami Wilujeng Werkudara ya padha becik sak tekaku Kresna kakangku. Janaka padha becik lho inggih pangestu paduka sami Raharja Wilujeng Koko Prabu. Paman Patih Sengkuni menika nuwun inggih nggih. Sami becik paman inggih. Koko Prabu Baladewa mboten mbagekke ora Kresna. Lho kok mboten? Aku wedi mengko yen aku nesu. Jarimu kon sabar lho, nek mung bagekne nek mboten napa-napa. Ora. Engko wis ana salah omong, Baladewa muntap, Baladewa nesu. Wah, lu tak meneng wae. Diam itu Mas Kresna. Oh nggih. Werkudara, piye? Apa karepe Sinyadi dene tanpa pepoyan merepeki marang pun Kakang Dimas? Sumurpuh Kresna kakangku. Wektu dina iki Pandhawa wis manunggal ana Praja Ngastina nyecep kawruh Begawan Lumana. Mula kang saka iku aku diutus guruku supaya ngaturi rawuhe Jliteng Kresna kakangku. Bareng sak lakuku marang Praja Ngastina dina iki uga. Nuwun inggih Koko Prabu. Rama Begawan Lumana kepengin sanget pepanggihan kalian Paduka Koko Prabu. Wis pun kakang krungu kabar yen to sak mengko para Pandhawa meguru aning negara Ngastina. Kabar mau kabar kang bener apa kabar kang kabur Sena? Aku wis matur ana ngarep para Pandhawa wiwit dina iki wis manunggal kekuatan dening para Kurawa nyecep kawruhe Begawan Lumana. Lho, lah banjur kok pun kakang dadak dirawuhke ana Praja Ngastina kuwi duwe perlu apa? Guruku Begawan Lumana kepengin sambung rasa sak pejagong kelawan Kresna kakangku. Musik
Yayi, aku iki ora kebawah keperintah dening sapa wae. Nek pancen gurumu kepengin catur netra sapet jagong karo Kresna, kon teka mrene tak ladeni apa butuhe. Nanging yen pun Kakang kudu berangkangan tekan negara Ngastina, Kresna ora kebawah keperintah. Lan sing gedhe pangapuramu. Gurumu ora wenang merintah aku. Karo meneh Yayi, karo meneh. Ora ariken batinmu Werkudara lan Yayi Janaka. Kurangane apa? Kurangane apa Kyai Semar Badranaya kae? Kae dewa sing pengawak titah manungsa kang jiwa dewa. Kowe kok meguru karo pendhita tandurane Kurawa. Sing durung karuan jluntrunge ora genah sanad lan nasape. Ora genah papan dununge. Tegese kowe ora gelem sapatemon karo guruku Begawan Lumana. Pun Kakang wis matur, aku ora kebawah keperintah karo sapa wae apa meneh karo gurumu. Kowe elinga. Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Tegese kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Kenang apa? Kreta jarane ana paran, lah kok kusire malah enak-enak. Tegese kuwi lirwa karo kewajibanmu. Kosek tembungmu kuwalik Yayi. Pancene bener Pandhawa lan Prabu Kresna mono ibarat kreta jaran sak kusire. Nanging kowe kudu eling. Kreta jaran kuwi bisa mlaku merga manut karo kusire. Wong kusire penak-penak ning kene kok kreta jarane tenanangan tekan kono ki sing ngakon sapa? Jaran blededes kuwi. Kok Prabu sabar kok Prabu. Oh iya lali aku lali. Sabar bos. Nek pun Kakang ora ngakon lunga, kowe aja lunga. Kowe lunga menyang Ngastina kumpul karo Sata Kurawa tanpa taren, tanpa pamit karo Ratu Dwarawati. Jane pun Kakang ki mbok anggep apa? Timbang ngingoni jaran ngono kuwi luwung ngingoni jaran kepang. Rasa dadak ngingoni, paling nggur nyumetke dupa karo fanbu. Pasrah karo sing nyaran wis beres. Yang datanglah. Sabar, Bos. Mbahmu Begawan Abiyasa kae pendhita sing kesdik paningale. Mumpuni njaba jerone. Ing ngatasé mbahmu dhewe ora tau mbok guroni, ora tau mbok bekteni. Lah kok kowe malah meguru karo pendhita saka Njaban Rangkah sing durung karuan nyatane, karepmu kuwi piye Werkudara? Iblis. Kancen Ratu Dwarawati ki wong wasis, wong pinter guneman. Kowe ora lila yen Pandhawa lan Kurawa rukun padu-padune kowe wedi kelangan kawibawan. Kowe wedi omonganmu wis ora dirungokne karo Pandhawa. Saiki wis cetha kawibawane Ratu Dwarawati iki nggur nemplek ning para Pandhawa. Ibarat tanduran, kowe kuwi tanduran kemladean. Kemladean kae ora iso urip nek ora nemplek tanduran liyane cangkeme. Musik. Yaki, wonten dawuh. Kowe ning kene dadi apa? Senopati. Kewajibane senopati ki apa? Njagi lestarining nagri lan kawibawaning ratu. Nalika ratu diancam kawibawane, Setyaki kudu tandang. Setyaki tandang nomor induk 191231037. Kula cek hafal.
Ate Sengkuni mbok antemi serik ati kula. Tokore tutang tuding. Maido jenengan jare ratu ora duwe kawibawan, jare ratu sing kawibawane nggur nemplek nyang Pandhawa. Jengkel batin kula. Bener kuwi Setyaki, bener. Ora salah Setyaki. Ora iso nandingi Kurawa sak pendawane rasa nganggo jeneng Singa Mulang Jaya kuwi. Jare sabar. Lah anakune sabar. Lho nek akune nak sabar. Lah ngajangi ora nandangi. Kok Prabu dipun ayomi Setyaki ya Prabu. Nah.